Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi'as sani wad daraji, ad fadaya jirat al-alamin, ya musyrik apa sira luwe untung utawa wong sing ahli ibadah sing untung he wong sing musyrik apa sira luwe untung utawa wong sing ahli ibadah sing untung utawa wong sing ahli ibadah sing untung ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'asyam miwadaraji fatayati ratan alamin ya uhailal jud diwan karamin ya uhailal jud diwan karamin ahli ibadah lan sujud malam nang Allah uki wati marang siksane Allah ahli ibadah lan sujud madhep nang Allah uki wati marang siksane Allah lan mengharap rahmati Gusti Allah ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'asyam ni wadaraji adfataya jiratal alamin ya uhailal jud diwal karamin ya uhailal jud diwal karamin omong sira boyo padha wong sing waro marang perkara karo wong sing ora waro perkara mestine iku kabeh ora padha mestine iku kabeh ora padha ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'asyam adfataya jirat al-alamin lal judi wal karamin ya uhay lal judi wal karamin.
karo sing kaposo, wong sing sehat karo wong sing loro, iku mestine yo ora padha, iku mestine yo ora padha, iku mestine yo ora padha. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rafi Asam